Kanjeng Nabi ning sing dawuh nek ana wong kok gelem poso ning Jumat kawitane wulan Suro, jadi Jumat pertama. Jumat pertama wulan Suro ganjaran ini ku kabeh di ngapura dosane sing wis kliwat. Niku mergo saking isane apike dina. Jumat pertama, minggu pertama. Nomor kali wonten ugi dawuh ngendikake nek ana wong kok gelem poso 3 dina. 3 dina iki nek niki ora kudu minggu pertama apa kedua ketiga, pokoke 3 dina. 3 dina niku wujude Kemis, Jumat, Sabtu. Neng sasi Suro, mbuh niku neng dina minggu pertama kena, neng minggu ketiga kena, minggu kedua. Ganjarane ditulis kaya ngibadah suwene 900 tahun. Luar biasa ganjarane. Artinya napa? Nek tinggal golek keluwian, tinggal bandel gampangane. Ben sesuk ngamal awake dhewe nek ditimbang ya rada mentes ngamal. Niki penting bangsa ngopeni ngamal-ngamal sunat ngoten niku.